dan sekaligus memberi penyerahan nopo santunan anak yatim mengenai 10 surah sejadi menjadi begini ini pun berangkatkan kali 17 Agustus saking ibu-ibu gaduh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa talabtu lan golek sapa ingsun nurul kiamat ing padane dina kiamat fil judi ing dalem lomo wasahu lan kesirung wajat tu mongkolmu sapa ingsun fil aksi ing dalem ngelak fisau bikin dalam poso. Ayat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam inna fil jannati sikuhuniku ing dalam jannat baban koko pintu yukon lalu arroya yukon mengikahkan nek pintu ni mau jenis arroya yadkulu melebu minhu saking pintu rayyan sapa saimu namung kang poso-poso kabeh yaumal kiamat ing dalem dina kiamat la yadkulu ora melebu minhu saking bab sapa ahadun wong suci ghairuhum saliyane saimu yukalu dipunentikaken aina saimu dene wong sing-sing poso kaya kuno mongko padha ngadeg sapa wong sing poso la yakulu rabbu minhu saking bab sapa ahadun wong suci ghairuhum sakliyane sono faida dakhulu mongko nek ana wis padha mlebu sapa sa inu ugliko mongko ditutup apa pintu walam yakulan ora bakal mlebu minhu saking bab sapa ahadun suci. Bala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin ora'ono saking kawula yasumu kang poso sapa kawula fi sabilillahi ing dalane Gusti Allah illa ba'da kejaba ngadohake sapa Allah Allah bidzalika kan kono-kono poso wajhahu ing wajahe wong sing poso anin nari saking rokok sabaina ing pitung puluh harifah dipun ngendika akhir ono uang golek cahaya nonggone dino kiamat lewat romo jebule nyambake nemu uga nonggone romo nonggone poso visabi bisa mergo nunggone nunggone swarga kono pintu sing ora iso dilebuni kejaba wong sing poso jenenge babu royo apa bab terus niki konteksnya beda-beda jadi kaya umpamane wong nyawang gagah wong nyawang gabah ku apik napa ora apik. Wong nyawang beras yo apik. Wong nyawang sego yo apik. Kapan wong nyawang gabah apik tapi apike ora kanggo wong. Apike kanggo manungsa. Pangge mergo isa rupa. Semono ku beras apike ora kanggo iki ora kanggo wong. Nggih, beras nek jenenge sego apik kanggo wong, nek ora apik kanggo manuk do. Dadi aja dianggep
nek iki golek cahaya, cahaya nang swarga, nek sumene dina kiamat iku lewat poso, berarti lewat lomo kanggo kunci ya. Jadi nang pemandine ora iso mlebu lewat pintu royan yo lewat pintu sebab sedekah. Paham nggih? Dadi aja dianggep terus wah ora usah sedekah, ora usah lomo, mergo cukup poso. Jadi pintu segala sesuatu itu beda, beda. Nggih. Wa tulattu lan golek sapa ingsun al jawa saeng iso lewat. Ala sirati ing atase siratal mustaqim. Fi udhiyatin ing dalem, fi udhiyatin ing dalem apa iki jenenge korban. Pawajat duhu mongkon musuh sun hu ing jawas fis sodakoti ing dalem sodakot lo bener ye. Nek sing wau pengen golek cahaya nunggune nur nunggune dino kiamat iku nganggo poso. Nek pengen iso lewat nunggune siratal mustaqim ora kok lewat udhiyah napa? Udhiyah napa kur? Lewat itu bukan korban, tapi soda soda. Mergo nek korban itu benten-benten. Saiki nek korban di kenang-kenangan. Model saiki ya, model saiki itu model korban itu aneh-aneh. Ono wong pitu urunan, wonten ngoten. Jarene, jarene ayo ya, jarene. Engko nek wis beleh sapi siji ditumpahi wong pi. Lah saiki nek kados kasuse Pak Lurah Bogong yo. Terus Pak Lurah Bogong dene wong pitu nggone ana bisane nang karo. Sing bojone nggone Sultan Agung. Beda ngoten. Kira-kira sok numpahi bareng Pak Lurah bojone apa bareng Sultan Agung? Ayo. Berarti nek ngono wong korban bareng-bareng itu ada potensi bojone digowo. Dicetel anane. Iya ta ora? Apa meneh kok pas sama wong pitu bareng-bareng iki dalah mlebu swargane gak bareng. Ayo piye. Kok wangi ku dhisik, kok maksude kok duwe lak tetengan lho. Jadi maknanya, makanya bener kita kepengen golek cahaya nang dino kiamat lewat poso. Nek pengen lewat nunggune siratal mustaqim lewat soda sodako. Paham ya? Mergo sedako kuwi. Wong sodako saiki lho ibu-ibu kene, ibu-ibu kene saiki gawe ambon nggih. Wong gelem gawe ambon. Sodako iso metu saka sak, saka dompet, saka omah. Iku wis melewati beberapa rintangan 70 setan. Piro? 70. Iki sampeyan saiki kawai aku duwe, iku wis melewati 70 setan. Kurung setan sing mau masuk hubungan. Iya ta? Iya ta? Dadi tambah 70 sih. Makanya sesaroni lakukan judi, kong diwai. Pas adus, eling sudah kondur, dan panah duit dan tolong saiki. Eling gimana dia ingat langsung ditolong. Mergul dia ini melewati 70 setan. Ini sama saya ini langsung dan terbor pun mulai kawasan dengan engkau. Engkau ketutup setan mana? Mesti setan sing berat, setan sing kudu. Anda ini gak usah tentang gak usah untuk kalian bujuk berat usah jadi tengene iki nek wong pengen iso lewat nggone siratal mustaqim lewate sodako apa maneh sodako sing sirat nek nggone Quran iku sodako iku ana kalane filailate
ono kalane mendune nahara, mendune awan, mendune beng. Terus kadang diketokno, kadang dirahasia. Makanya sampai sahabat-sahabat ketika Nabi, kapan duwe-duwe dibagi papat. Nggih, kapan duwe-duwe dibagi papat. Kalau ini 1 juta berarti 200 juta. Ping papat. Sedako yo ping pan mergo perintah Quran. Nunggune bumi yo ana, nunggune awan yo ana, nunggune rahasia yo ana, nunggune kenyataan yo. Jadi papat 250 kanggo bumi. Terus sesone 250 kanggo rino. Sesone 250 sir. Sir ku mana gak didono wong, kudu ini karo Gusti. Gusti Sing nomor 4 sedekah 250 mau diwehno terang-terangan. Kaya ngene iki. Mangka ono sedekah santunan anak ya ketok. Jadi nek mau ketok no yo apik, mau gawe rahasia yo apik. Jadi sedekah koyo ngono. Nek iso ping 4, nek yo ora usah nglakoni ben dino, tapi sing penting tau nglakoni, tau nglakoni. Nggih. Yo ora sakake-ake, mangan kok sering pesen. Ustaz, mumpung isih kere dan sedekah. Mun nek wis sugih aras-aras. Tenang, mumpung isih fakir, itu sama dalan lurus menuju swarga. Saiki ana wong nduwe dhuwit 1000, 1000 nitok, 1000, 1000 wis nomas gono, nang sak segala kan 1000. Kira-kira mau sedekah mung yo wani, mergo si sithik. Jajal sama dadi 1 juta, ora wis beda nek urusan, nggih. Mumpung isih fakir, sedekah. Saya ulang tak cukup bayar. Ya. Mumpung isih fakir dan sedekah. Makanya wong mun nek fakir karo Gusti, karo pangeran dia. Fakir iku jubahe Nabi, jubah-jubahe Nabi. Oga duweno kejaba kanggo wong-wong sing disenengi Gusti Allah. Fakir iku jubahe sinten? Para nabi. Oga malah duweno wong kejaba wong-wong disenengi Gusti, maka berbanggalah jika hari ini Anda fakir miskin. Lah kok susah lawan. Pokoke seneng. Iku kanthi nabiku barbar iki karo wong sing bak. Paham iki. Dipun ajengaken ngendikanipun Imam Suyuti. Anna sawabus shadaqah. Shadaqah itu pahalane ana 5 tingkatan. Ngendikane Imam Suyuti sawabus shadaqah khamsah. Ana 5. Nek korban gak ana. Sedekah. Nggih. Berapa nek korban setahun pisan nek sedekah iso bendi? Saman ora iso sedekah duwe, sedekah donga. Donga saman sehat, donga tanggane sing lara dan sehat. Sedekah aja donga. Yo kadang-kadang mok iki. Nggih. Dadi ana sedekah sing rahasia, ana sedekah sing nek sing ketok berarti sampean mulo rumah sakit dilek sing lara iku berarti sedekah oke. Paham nggih? Sing ora ketok rupo apa sampean dalu sujud dongakno tangga. Aja eling tanggane. Eling nek iku sing lara umat Rasulullah sallallahu alaihi. Saiki sampean roh umat Kanjeng Nabi, sampean turuni, sampean baturi, sampean jak ngopi kira-kira piye? Kanjeng Nabi nang kono lho piye? Semono ae senajan bagaimanapun keadaannya wong mau iku sedekah sing napa rahasia sampe pentinge sedekah. Imam Suyuti niku bagi-bagi nek sedekah niku ana 5 tatapan. Sing pertama wahidatun bi asyratin wa hiya ala sahihi jismi. Ana wong sing pertama sedekah ku ganjarane 10.
kanggone wong sing sehat. Sehat maknane dohir batin. Batine ora digudak-gudak ben. Nggih. Sehat kuwi sehat, jadi sehat kabeh, nggih. Wong kuwi nek sedekah wektu sehat, ganjarane pinten? Sepuh. Lah nek wong sedekah nalika pas lara utawa pas dicoba, lho. Pas lara utawa pas kecoba. Kecoba ya macam-macam, kecoba digudak-gudak mantri BRI, digudak-gudak-gudak kecoba nomboran. Kecoba wong kecoba utawa wong sing lara kapan gelem sedekah iku ditikelno 90 tikelan. Nanti wong pinten? 10. Wong sing lara pinten? 90. Berarti nek ngono dan kecoba iki gelem pirah? Nggih. Jadi sing lara-lara itu, makanya kalau nek lara pertama sing tak elingane sing nopo? Sedekah. Di anak aku, di bujuku lorok, di aku lorok. Pertama yang tak ingin aku butuh obat. Nek boleh duit. Weh no wong tujuannya sedekah. Apa? Bentuk obat sama Gusti. Gusti. Yang pertama wong sehat diganjar 10. Wong lorok diganjar bitiski. Wawahidatun bis tis ume atin, tis ume atin, wahia ala di Korea. Sing nomor telu wong diganjar iku sodako 900 kanggone anake, kanggo dulu dulure, nggih, sampean sodako kanggo dulure anake, tangga-tanggane si dulur iku digawe pinten? 900. Nggih. Jadi sama nanti anak ke pondok dikirimi sangat ngatus. Jadi sangat ngatus tiklah. Itu yang nomor telu. Yang nomor papat bawah hidatun 100 ewu. Iku alal abawai. Sangat ngatus kalau keluarga 100 ewu sampai sowan wong tuwa maksodako. Sodako, itu gajinya pinter, 100 ewu, loh, ada nih kok, pernah nggak pinter, pernah, 100 ewu, bayar rokok CK, harus si jilis, 100 ewu ganja. Sing terakhir, dipun ceritakan, tis umiati Allah, 100 ewu, memang 100 ewu ya. Iki sakang atus ewu wahya ala Allah dipatuhi sopan ala alimi kau fakih. Nek sing kanggo wong tuwa 100 ewu, nek iki sakang atus ewu, nek saman sedekah kanggo dia dia itu kok pesennya ubah ubah terakhir dia. Ayo betul ini. Jadi pertama 10 kanggo sehat. Sehat. Loro 90. Ya. Saya ngatus kanggo keluar. Keluar. 100 ewu kanggo sing terakhir guru 100 ewu kowe nek gelem salam templek kanggo aku. Yo kandhani. Aku gak pondok, gak mojo dengan ini. Dari awamu itu apa-apa itu tetap dia. Makanya orang itu saya kan ada oleh Oyo yang itu Mawang Suwardo Kiai Wong Su. Oke. Disik di tetap disik Kiai Wong Su. Ini bisa suge, bisa ngene. Mereka sama Kiai, bisa sudako sama dia. Dan makanya semacam-macam itu sadat suke. Eh, iku napa wong kudu nek kepengin iso melewati napa melewati siratal mustaqim sing jarene rambut siji dibagi 7 syaratte sedekah sing paling akeh sedekahe nomor 5 yaiku sedekah karo kiai.
tak bulan bayar diberikan kerumu. Mereka sangat terus. Untuk para kafir, amin Allahumma. Lalu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahir rahmanir Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bism
Ya Latif, Ya Khabir, Ya Alim, Ya Kabir, Ya Alim.
ya man yahdihi ya murhab ya fariyan hab ya kashifat ya man yahdihi ya murhab ya fariyan hab ya man yahdihi ya murhab Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammadin abdu wa rasuluh. Asyhadu an la ilaha wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadin abdu wa rasuluh. Asyhadu an la ilaha wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadin abdu wa rasuluh. Man law la ilaha illallah, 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 la la ilaha illallah, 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 la ilaha
Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.